Wa qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fi dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ingsun kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani sifat ning Allah kang maparinan nikmat ageng ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi sifat ning Allah kang maparinan nikmat alit ing dalam akhirat bloko. Alhamdulillah tawi sadane puji kulillahi tetep kagungan Allah Rabbil alamin anu mangeranan sadaya alam. Wabihi lan ing Allah hungkul nasta'inu nadapi tulung abdi sadaya ala umuri dunia ing atase piro-piro perkara dunia wa dinilan perkara agama wa sallalan mugi nambihan rahmat sapa Allahu Gusti Allah ala sayidina ing atase Gusti abdi sadaya Muhammadin tegasne Kangjeng Nabi Muhammad tegasne Kangjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyyin kang jadi wakasane piro-piro nabi wa alihi lan ing atase keluargane Kangjeng Nabi wasabila yang seka ing atase para sahabatne Kangjeng Nabi ajmaina tegasna sadayana ajmaina tegasna sadayana wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wala haula ora nono daya upaya wala quwata lan daya kakiatan illa billah angin kalawan pitulung Allah al-ali anu maha luhur al-azimi tur kang maha agung. Paslun utawi ku pasal sawiji arkanul islami utawi piro-piro rukun Islam iku khamsatun lima sahadatun sawijine kadakenan satune kalakuan la ilaha ora nono kang wajib dan ibadahan kalawan sabenerna iku maujud illallahu angin Allah wa anna Muhammadan lan satune Kangjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah iku Rasulullah utusane Allah wa iqamus sholati lan kaduane ngadegen salat wa ita zakat lan katilune mikeun zakat wa saum ramadana lan kaopatna puasa di bulan Ramadan wa ijul baiti jeung kalimana munggah haji ka Baitullah man ingum istata kang kawasa yaman ilaihi maring Baitullah sabilan ing dalam dadalane sabilan ing dalam dadalane wallahu alam bisawab.